Romantis ngono ya Pak. Iya dadi berpegangan terus saling menata. Nah. Lek kuwi najan kaya boneka apa Mas jenenge Mas? Boneka caki ya lho. Lah ya cocok ya Mas ya. Mosok to Mas sing lanang ki cuwilik ngono. Gak cocok sama yang cewek ngono ya Mas ya, berisi cantik. Kowe kurang ngerti. Kene iki cilik, kene sing gedhe to. Kene kan stabil. Dan nek kono aki iso gedhe. Oh, tak kira stunting, Mas. Yo stunting nok ra apa-apa. Gisi napa, Den? Enten antrak. Ketemu dereng si Daud. Barang ketemu. Kula niku weruh niki wedi. Lah pripun? Copot-copoten blangkone. Ora kaya bonang to ki. Lah nggih. Anu saene dituthuk kek nadane napa ngoten? Wong ki ora mung anu ning kabeh kudu nyawet. Oh, nggih. Waduh. Oi. Mbah. Iku Pak. Langsung ngobae tak golek kresek aku tak nyegat kono. Mbah, dalange niki, Mbah. Nah. Yo kapok, Mas. Nah, itu dengarkan itu. Lah gitu nek kaya aku kan dosen kena. Oh. Anu kula detok dosen ki tegese nyawer. Oh, Pak Newu. Nggih. Ngendika nek saiki anggaran ki dipangkas, ki dadi angel dienggo kok ngene. Sesuk nek anggarane wis apik, sida ngundang. Oh, sementara nyawer 500.000. Oh, ngaten. Nggih. Nggih, Iki 1000. Alhamdulillah. Disyukuri ora apa-apa. Matur sembah nuwun, kita bersyukur ya Mas ya. Engko dipro loro kuwi isih kena. Sik 500. Terus 1000 kuwi gabung dadi 500.000. Oh, nggih bener. 500.000. Wah, cocok besok nyaur utang tanggoku ku arep ngono kuwi lunas. Utangku 500.000 kok. Sesuk tak ulungi ngono iki. Biyen kelakune nak. Biyen bagus e. Kira kepiye? Terus Monggo. Pacaane sarwa asri jrokan
sope sasareko sampun matur sembah nuwun. Matur sembah nuwun ugi Mbak Nike. Sampun pun pinangkani ingkang ngersakaken lumantar WA kalian Mas Dalang Ki Gading Pawuke. Duete ugi sampun sampun. Sudah ya Kakak Gading? Ya sudah. Sudah Didik Lintang sudah. Sudah. Duduk dulu. Ngasih. Nggih, lajeng tasih wonten pamudan menapa malih? Wau tasih wonten fragmen. Nggih, saking kamu ganti. Nggih, tasih wonten fragmen. Roro Mendut. Nggih. Iki dadi pripun niku Mbah ceritane niku? dados niku ceritane. Nggih. Niku mboten retos kula. Lho. Kosek to jenengan ki dong ora nek Roro Mendut. Roro Mendut iku dadi ceritane. Aku ora diceritani aku. Kuwi kok duyak-uyak tumenggung sinten? Lah sing ngapal Mas Kiswan. Ah, cocok. Sing ngapal tumenggung sing tumenggung terus kuwi si Roro Mendut kuwi pacare si Prono Citra. nuwun para pamirsa budaya. Sugeng bebanggian kalian ketoprak tanpa naskah. Wonten ing dalu menika badhe babar cariyos kanthi mawa ira-ira. Lakon apa? Roro Mendut. Mendute pisan wae. Mendut pisan mawon. Kondine para paraga ingkang badhe ngayahi jejibar. Prono Citra katindakaken dening sederek Kiswan. Profesor Kiswan. Roro Mendut katindakaken Oriza. Temenggung Tosa. Sapa? Temenggung Wiraguna. Wiraguna. Kok bicara? Wiraguna. Tumenggung Wiraguna katindakaken Senopati Mataram. Senopati. Wiraguna Senopati. Katindakaken dening sederek Kiswan malih. Kula wonten ing dalu menika kapatah dados adol kacang godhog kalian jagung godhog. Lah nek koprak kan biasane. Dumateng para pamirsa budaya sugeng lelenggan, sugeng amirsani ngantos paripurnaning cariyos. Matur suwun.
sadanane sampeyan ya. Ora do teko sutradara iki aku ger nyarno. Lah kok ya waduh. Ora sanggup waduh. Lah sing nampa manjri jenengan kok. Oh, aku blas lu nampa apa-apa. Ngapusi. Lho, kowe ora gawe masalah, Mas. Ngapusi. Sumpah Berarti ya urung hitungan iki tentane iki. Lah kabeh urung nampa kok ya. iki ceritane ngene. Lah ceritane pripun? Lah aku ya ora dong. Rara Mendut ki saka Pati. Oh, kulaan. Ora, maksudnya iki Kita iki. asale saka Pati. Oh, berarti iki saka telo Nah. diparut iki dadi pati. Oh sik lho maksudnya iki jenenge desane iki saka Pati lho, Ut Daud. Tak kira ki telo diparut diperut Angel pati. iki kok dadi ora dadi Wiraguna Wis apa? saka Pati. Heeh, saka pati. Saka Pati kuwi arep Digawe kerupuk. ora meneng sik to. Kowe arep dipek selir jenenge Adipati Pragula. Oh. Nah, to. Prahara. Pragula. Pragula. Pragula lah Pragula ki arep memberontak ro Mataram. Wah, jaweh. Jaweh iki. Kosik to. Sik to meneng sik to. Terus pripun? Lah Dianu Sultan Agung ngajak jenenge Senopati Wiraguna. Oh, Senopati Wiraguna. Ya. Lah terus perang antara Mataram karo Adipati Pragula. Pragula mati. Siak. Wah, jam pira le ngubur karuan le layak. Ora iki ceritane ngono kuwi. tak- Terus si Mendut digawa didadekke selir ro Wiraguna. Oh, ngono. Ning Ning melu iki. ora Wiraguna kuwi tak wis tuwa tumenggung to. Kuwi seneng karo jenenge Pranacitra. Berarti kowe satriya. Aku satriya wangune aku sik dadi Pranacitra. Lah ya seneng karo Pranacitra. Nuwun pangapunten para pamirsa budaya, ketoprak nembe padu. Oh kleru. Monggo kleru. Kula aturi jajan rumiyin kalian rantos sopraipun Ini lho, kaget. iki misale ngene misale. Kleru dul. Iki si misale niki Pranacitra. Misale aku mendut-mendut. Mendut wae. Oh, mendut. Lah terus iki si Tosa. si Wiraguna. Wiraguna tumenggung Wiraguna. Ya, ya. Tumenggung Wiraguna ki nguyak-uyak aku. Ning aku wegah mergone aku wis duwe si Pranacitra. Nah, ngono lho. Sing salah ya kowe, ngerti duyak kok mlayu. Nek kowe mandung ora duyak-uyak jane kowe. Iki ceritane ngono kuwi. Rara Mendut ki dadi selire dadi Terus iki kok perang. sidemane si Wiraguna. Nyuwun pangapunten penonton sabar rumiyin nggih, sabar. Sabar Monggo tangan rumiyin, tangan. tekan jam 4 Nggih, toprak nembe briwing. Ning welinge Mbah Adi, welinge Pak Adi ora entuk nganti mati si Oke. si Pranacitra karo si Mendut kuwi mah. Ora entuk nganti mati. Ora Nggih. entuk. ora nganti mati. Monggo sami tilik mengke mboten ngantos seda menika. Siki sik dadi Wiraguna sapa? Ora mati gur bleret. Sing dadi Wiraguna apike sampeyan wong wis tuwa tenan to. Nek Pranacitra ya aku sik lumayan rada gagah. Nah ngono. Bener Bagus. cocok. Aku ora ngapa-ngapa. Ku iki adegane aku karo si Mendut. Mendut, ayo, Mbak. Sayang-sayangan. Engko terus kowe teko. Dundu sapa mendute? Tumenggung Mendute sapa? Orisa. Orisa. Oh Orisa. Ya, Mendut, duduk. No. Duduk. Apa nek wong loro berarti mendut-mendut. Niken sarintem dalu menika dados masalah. Ban. Ban. Diajeng Mendut. Injih, Kang Mas Pranacitra. Pranacitra. Malah cerat-cerit. Cerat-cerit. Engko nek rampung iki. Mendut. Dalem Kang Mas. Iya. Rasane ora ketemu karo sliramu kuwi sedina rasane kaya setahun. Kenapa saestu Kang Mas? Iya. Sakmenika sampun caket-caket menika panjenengan ngraosaken menapa? Wah, ya rasaku ki ya ayem tentrem. Kacang. Rasane kaya ketiban rembulan. Kacang. Ketoprake ngene iki guyune. Oh, kuwi to. Kang Mas, Apa? kenapa saestu panjenengan tresna dhateng kula? Lahar
tandesing batin. Kacang. Lahir batin. Upama tok bedah dadaku, tulisane jroning atiku ki ming mendut. Saestu Kang Mas. Iya. Iya. Kok panjenengan kok tebet-tebet to caket mriki? Ya seneng ning ya susah aku nek caket-caket padu tenan, Nduk. Kula ugi tresna kalian panjenengan Iya, Kang Mas. ku sing tak jaluk. Mboten wonten ingkang saged misahaken tresna kula kalian panjenengan Kang Mas. Prasetyamu apa? Tresnamu kuwi ukuramu sepira? Nggih, gedhe banget. Lho gedene sepira? Nggih mboten saged kula gambaraken Kang Mas. Ora iso digambarke. Mboten. Diomongke ya ora iso. Mboten saged. Menapa kedah bedah dada kula. Aja dibedah ngene balekke angel. Ayo. Ayo ning sun kapan gon ku ngrabeni Kang Mas. Menika lho Kang Mas. iya ana apa Wonten peksi cucuk-cucukan. ora ana kok Ndut Niku lho Kang Mas. oh iya oh Menika nggambaraken gambarke apa kula kalian panjenengan. manukku Nyuwun. manuke do cucuk-cucukan Nggih, tegese Kang Mas. Atus kula kalian panjenengan to menika lenang kalih wedok. Terus ngeten-ngeten. Wah aja mancing aku sing tan kuat rasane ati wis sakutara suwe kok aku ora krungu swaramu to Ndut. Ki mumpung tumenggung Wirabrajan Wiraguna urung rawuh kene. Mula awak dhewe aja nganti konangan anggone sesideman. Jenenge wong iki nek delik-delik iki jan jos ya. Kacang. Jas, nggih. Kacang. Kacang Mas, kacang. Malbor. Abang. Malbor Mas, malbor. Kang Mas Rasa nesu. Resikone ngene iki. Nah, Boten wong jenenge ngeten iki profesional kerja kok. Nek teng panggung ya milik umum. ayo. Duh Kang Mas. Tak teras Rono Nduk. pripun to Kang Mas? Sumpah aku wedi tenan aku. Mendut, rene ndut. Aja cerak, kono ana gupala. Aja cerak-cerak gupala katemunggungan. Oh ngaten. Gupala niki soalé nek krungu gamelan joget dhewe. Oh ngaten. Gupalane Wiraguna kuwi medeni. Kelakon Prono Citra ra entuk lawang. Kanang Wiraguna menika gupala. Duwe gupala. Oh ngaten. Gupalane gedhe. Saged obah-obah. Wah, sak iso. Wah, gubuk asmarane megel-megel. Lanjutke. Kang Mas mawon.
Alah ya kowe genti, mosok aku terus, Dut. Nadyan sakedhep netra kinarya usada granti dasare hawane lagi udan Nggih Kang Mas. iya jan suasanane mendukung Menika seketane napa Kang Mas? lah iya awake dhewe jagongan karo Nggih. ngunjuk kopi. Wah, Kopi tambahi sanese mboten. iya no, tambahi cenil-cenil kae. Cenil kae lho, panganan tradisional cenil. Klepon. Nek kopi tok menika pahit Kang Mas. Lah, ora pahit wong mergo manise nang kowe kok. Napa? Manise wis tak entekke. Anu Pak. Klopo muda legan nono brantang ning Kula naming tresna kalian panjenengan boten wonten priya sanes ingkang saged wonten manah kula Kang Mas. prasetyamu apa nggo buktekke katresnanmu? Kula badhe buktekaken. Heeh, buktine apa? Kula ajeng derek panjenengan Iya, nek ora kelakon kowe dhaup karo aku piye? Upama tumenggung Wiraguna kuwi ngerti anggone sesambungan awake dhewe. Terus Wiraguna duka. Aku dipidana terus aku diperjaya dipateni. Kowe piye? Kula nggih mati. Kowe melu mati. Nggih. Tenan. Nggih, Kang Mas. Ayo tenan. Yo kuwi sing tak karepake. Wong wedok ki kudu ngono kuwi. Mendut. Wong jenenge wong tresna ki nek ora tandesing batin, kuwi ora bakal gawe senenge ati ya to. Nggih, Kang Mas. Aku ngerti nek kowe iki lak nemu tresna karo Wiraguna ora lahir batin. Mergo apa? Wiraguna kuwi wonge wis tuwa. Nadyan kuwi wis kuwi sekti ning wong tuwa ora iso gawe kemarem. Mendut. Nggih, Kang Mas. Ha iya. Kamangka aku isih muda tumaruna. Pranacitra ki isih gagah perkasa. Kegiatan panjenengan boten sip Kang Oh, Mas. ora bakal nguciwani. Oh, iki arep njaluk kaya apa mesti ora bakal nguciwani. Mendut. Ana swara apa iki, Dun? Apa to Kang Mas nika? Kamangka Jebul kaya ngono to. lho Pranacitra. tumenggung Wiraguna. Piye Kang Mas iki piye? Wiraguna raine geseh. Aku ora wis Kajeng. bola-bali ngomong. Ngomong Kowe aja turun gandok sisih lor. Kono kita nggo nyengker Mendut. Lah kok kowe malah kumaha? lambene kurang medun kumenggung. Sak Sik, gelem tak kudu Sik wah Bang Rias pahit benake. Nganu sik lambene kono sik diunggahke. Di overcut rak munggah. Sik to, dadi Wiraguna ki sing ikep. Yes. Nah, ngono. Raja Busen. senengane. Piye, Ndut? Aku Piye wis Kang Mas pripun? aku wis ngerti kabeh. Keterangane kaya kowe mbiyen mung Wis, Wiraguna nganggo kocom. Wis. dadi ngene gamarmu. Ayo coba sing. Heh? Jenenge sapa? Pranot ning kene kok. Jebul kaya ngono to.
Inggih. Kowe ku mung bocah desa ning kene tak senengke, tak aku anak. Lah kok kowe malah wani-wani. Karepmu iki kepiye, ha? Nyuwun pangapunten Tumenggung. Mendut iki duweku. Iya, nggih.